dateng ngajengi Mbah Bayai ini kan nggak ada putu jenenge Mbah Yai. Dari kata putu jenenge Pak Yai. Oh, kena Pak itu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Katur kinurmatan dumateng guru kawula Ustaz Joko. Mugi-mugi tansah pinaring sehat, bagas warasan, kata rezekining tetep kuat, awake kuat sembarange saged istilahipun bina panjenengan, ngajar jenengan keilmuan ingkang sae migunani usul bangsa nagari lan agami. Amin. Matur sembah nuwun dumateng Bapak Ketua, Bapak Pengurus, Pak Wandi. Nah, kali sedaya niki kan kira sih kata Jawa nggak kenal nggak sayang deh. Jadi setunggal-setunggal mangke kan wis pokoke iki Pak RT ya Pak RT. Lah sedaya mau sepuh rupane ya kan tangga kula wong Rombo. Tak saya pun ini. Anake Pak. Alhamdulillah. Rombo saged mriki muga-muga wawasane pikirane tambah ombo. Amin. Matur sembah saderengipun pangapunten kula niki mriki wau silaturahmi lek basa Arab kula mboten patek iso. Jadi mungkin ejaan segala macam kula niki soalnya wong Jawa. Jadi Pak Joko niki Romo Yai, lah pinter lek kula Romo Wayai Yai Jawa. Bah, Romo mari Mbah. Dadi lek tatanan kaya Arab kula insyaallah gragu. Jadi pompong kasih Islam pun sawal, kalau ngaturakan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Sak sapunane manungsa, api-api manungsa kita sing kedalalah, salah kok pilih kula salah nanti dipangapunten nggih. Kalau baru kula niate dolen, baru tekone wis kanggo ngaji. Wae mulai teko mari keket. Muga-muga gak kaget saged iki. Dari pangapunten Pak Ketua lan sedaya kemawon. Kula kalau ngian niku kali Mas Rudi Niwan dibaca. Ono kula ya ngaji. Jenenge jago ngaji majelis Sikring. Silokring. Maksudnya kalau diparingi, bukan diparingi apa, paringi video. Sudihan. Salonnya cumi. Jadi kalau mau orang awas kecantol lah, khawatir lah diriku mungkin tadi ini buatan penak. Kali ngaji nih manggil, kalau di wakai buatan mau kan malah buatan cetok. Insya Allah manggil supaya penak, sing ngaji ini mau, sing mulang mau ngerumakan, mirengakan suaranya penak, sing ngaji mau penak, wanteng lah, lu gue tambah penak. Mas Anto ngerti loh, Mas Rudi. Aku gak iso ngwehi anyar. Tak kei ora rombengan aku pengen tau tukune anyar. Dadi ini sing penting iki pun make insyaallah migunani manfaat. Pilih-pilih jenengan make ngajine giliran ten liyane sinten monggo kena digawa diselang. Sing penting bismillahirrahmanirrahim. Niat kula niku wau mugi-mugi kula paringaken saged migunani nggih. Amin. Mangke masalah miki kurang apa kabel kurang gampang ya Pak Wandi sing tuku bangunan kabel. Siap, listrik. Nggih. Baru niku ciput niku dikasih renov lek nukon iki masuk eman. Jadi lek renov, lek sebut-sebut kan kebutuhane kata Pak nggih. Lek ciput itu renov ngoten cek rasa kalong. Disebut tolong ya mbek dicakino kabel paling 10 meter 150 menit tukokno 100 mek 200. Insyaallah jare wong akeh sedekah insyaallah rezekimu tambah berkah. Amin. Yang oleh bojo. Amin. Jadi kula titik mawon kuwi dodo mari ceramah. Dadi pokoke bismillahirrahmanirrahim kula seraken ten jamaah apa? Sikring. Muga-muga migunani. Lah. Amin. Dipun rami. Nggih, anggen kula matur, mbok bilih luput lepat kawula nyuwun Syekh Agunging Samudra Pangasami. Kula seraken malih dumateng langsung Pak Wandi. Oh Pak Ketua iki syaratnya yo.